Alhamdulillah. Nggih. Pun nggih. Ya Allah. Sak stadion iso penuh. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah malih sedaya kedap-kedap ingkang berjualan jangan jualan Mas. Jangan jualan dulu. Geser ya. Nggih. Jualannya nanti. Tadi waktunya sudah, Mas. Yang jualan geser dulu, Mas. Nah, ngaji dulu, Mas. Ya. Dan yang di depan minta tolong duduk, biar yang belakang bisa melihat. Ya. Nah, Masya Allah, luar biasa ini. Berapa puluh ribu orang ini. Alhamdulillah ya Allah. Monggo kula dongaaken sing jawabe salam semangat, umure barokah, rizkine lancar, keluargane barokah, lan keturunane minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Pengurus Nahdlatul Ulama baik suryatan autan fidyatan ingkang hadir dalu punika, ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolres Mojokerto. Alhamdulillah matur suwun sudah ikut mengamankan puluhan ribu jamaah yang hadir pada malam hari ini. Semoga kebaikan dari Polres Mojokerto senantiasa diganti oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Pungging, leres Pungging nggih. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek Pungging. Lan ingkang tansah kula hormati Abah Ma'ruf, Kepala Desa Tunggal Pager. Lan ingkang tansah kula hormati Al Mukarrom Romo Kiai Haji Ahmad Siddiq SEMM. Lan ingkang tansah kula hormati Al Mukarrom Romo Kiai Haji Soleh. Lan ingkang tansah kula hormati Romo Kiai Haji Abdul Sofar. Lan ingkang tansah kula hormati Kiai Haji Yahya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon, wabil khusus sahibul hajat. Panjenenganipun sinten sahibul hajat ini? Umi Hajah Irna sekeluarga. Mugi-mugi berkah acara dalu punika, yang mana acara dalu punika hajatipun ngekholi tiang sepahipun. Mugi-mugi niki beto berkah
Lan mugi-mugi sedaya donga sedekah kita niki nyampe dateng sahibul hal. Lan mugi-mugi ingkang dikholi angsal maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon masyarakat Mojokerto, masyarakat Pungging, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Sareng-sareng zikir bareng-bareng. Allahumma sholli ala golek berkah sholawat gitu. Nah, mugi-mugi mboten enten tiyang ingkang jahil, ingkang bermaksud lintu-lintu nggih. Dadi diamane barange dewi-dewi krana wong ya akeh, gek wong ya rena-rena. Tapi pomo enek sing duwe niat rena-rena kula ngelikne kedhik mawon. Arep ning pengajian ngeten niki utawa ning majelis taklim utawa ning majelis sholawat. Kula kelingan dawuhipun Allah wonten surat Ali Imran, duribat alaihimudillah aina masukifu. Artosipun mereka para manusia itu akan diliputi kehinaan dimanapun mereka berada. Jadi menungso itu akan diliputi kehinaan dimanapun mereka berada. Nanging ayat niki mboten mandeg dugi mriki tok. Illa bihabli minallah wa habli minan nas. Kecuali orang yang berpegang teguh datang agamane Gusti Allah lan berpegang teguh dengan tali hubungan antara sesama manusia. Kula nyuwun tulung sing teng ajeng ampun rame riyen nggih. Bu, Pak, Mas, linggo hae wis wae ngaji ora enek sing kudu dijaga. Pun tenang, linggo sing gayeng. Mun nek kemrecek gak sida omong angel. Pun nggih. Pun mendel mawon. Mengke kemreceke mengke malih. Nah, tak baleni pisan kas. Dados kemutan surat Ali Imran, dzuribat alaihimudillah aina masukifu. Manusia itu akan diliputi kehinaan dimanapun mereka berada. Jadi menungso arep ning diae potensi diliputi kehinaan. Illa bihabli minallah wa habli minan nas. Kejaba wong sing gocekan ning agamane Gusti Allah lan wong sing gocekan mempertahankan hubungan persaudaraan. Artosipun apa? Jenengan arep mlebu stadion iki nek jenengan ra gocekan ning agamane Gusti Allah, niate ya iso siji, iso ngrogoh sak, iso ngrogoh tase kancane. Lah ngoten niku. Nek ra ngono iso ngrogoh perasaane wong liya. Lah. Ya toh? Lah, pamite ngaji tibakno malah ketemuan karo mantane. Wonge teko. Nah,
Biasane kudung kuning biasane. Lah. Gak. Tapi sing ngajak-ajak kudung pink. Lah. Sing nomor loro wa habli minan nas. Wong sing gocekan tali persaudaraan atau orang yang memperbaiki hubungan antar manusia. Nek wong kuwi pancen duwe jiwa kemanusiaan sing apik, insyaallah posisine kaya apa ae, arep enek HP ceblok, arep enek kesempatan, arep cethuk mantane, nek pancen niate ki mang wis gocekan ning agamane Gusti Allah karo nyambung perseduluran, insyaallah arep enek apa ae ceblok termasuk latu-latune ceblok. Iki panggah diwehne ning panitia diumumne panggahan. Ngoten nggih? Artosipun kula nyuwun tulung dhateng panjenengan sedaya aja sampe ning kene sing bertindak kriminal. Keranten kula sampaiaken arep ning Blitar arep teng pundi konsepe ST niku setunggal. Mas kowe panggah rame hei son. Sing nemplek ning son. Kowe iki omong-omongan karo sapa? Suaramu bianter kok kene. Lingguwa meneng. Kowe iki ngomong dhewe jagongan karo rondo. Suaramu bianter kok kene. Dadi aku ngrungokne pidatomu, petung brambange ning kene. Ya. Dadi kula niku matur arep ning Blitar, arep ning Kediri, arep ning Dipoke rutinan ST. Konsepe ST niku setunggal. Zero kriminal, artinya nol kriminal. Mamane walaupun ning omah kuwi mang wong kriminal. Mamane ning omah niki wau tukang ngutil apa tukang apa, enek sing tukang mendem tukang apa. Tak ning ketika majelis iki yo aja sampe kriminal, mendem yo ora enek, nyolong yo ora enek, nyopet yo ora enek, ketemuan yo ora enek, janjian yo ora enek, semayanan yo ora enek. Krana niate sitok kabeh ngaji. Pun mugi-mugi niki mengke acarane aman-aman ngantos akhir nggih. Terus mulih ya slamet beto berkah ingkang kathah. Amin Allahumma amin. Masya Allah. Hari-hari niki niku kula sering diundang acara khol. Wis ngekholi bae, ngekholi wong tuane, ndek wingi ya diundang Mbak Soimah niku ya acara khol ning Jogja. Masya Allah ruwame luar biasa ya an. Dadi alhamdulillah sakniki tiyang niku berlomba-lomba piye carane njaluk ngapura ndongakne wong tuane, berbagai macam caranya masing-masing. Renorno ana kalane nyelameti wong tuane ngundang tangga teparone, ana kalane nyelameti wong tuane ge acara sakmene gedine, ana kalane ziarah ning makbarohe ning kuburane. Wis sembarang kalir kuwatah tata carane tiyang-tiyang niku. Ning niku nggih sae-sae mawon. Keranten punapa sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi suatu ketika Kanjeng Nabi niku nate nimbali Sayyidina Ali. Ali rene tak omongi, aku pengen wasiat ning sampean. Pripun wasiat Kanjeng Nabi dateng Sayyidina Ali? Ya Ali, tasaddaq ala mautak. Sedekah ing atase dulur-dulurmu, bersedekahlah untuk kerabat-kerabatmu wahai Ali. Sedekah artosipun nek dulure sing wis ninggal jenengan iki kirima sedekah. Kirima sedekah sak mampune panjenengan. Dihajat nih kangge almarhum tiyang ingkang sampun sedo. Sedekah. Lah mantun niku dawuhipun Kanjeng Nabi lanjut fa innallaha qad wakkala malaikatan yahmiluna sedaqatil ahya'i ilaihim. Mantun niku langsung Gusti Allah langsung nimbali malaikat. Lah pada waktu itu juga malaikat menjadi kurir. Donga-dongane awake dhewe menjadi kurir sedekahe awake dhewe sing diterne me wong tuane awake dhewe utawa ning mbah-mbahe awake dhewe sing dikholi pas kuwi. Mulakno kaya niki Bu Irna nggih. Sing ngekholi tiyang sepahe nggih niki. Nah kaya Bu Irna niki ngekholi tiyang sepahe almarhum Bapak Haji Sunardi kalian Ibu Sulastin dan Haji Muhammad Rifai. Niki dalu niki Masya Allah hasil sedekahane bungahne wong sakmene mbiyane, dongane sembarang kalir niki wau tahlile. Lah niki langsung kalih Gusti Allah ditimbalne malaikat. Malaikat ditimbalne, mari ditimbalne wis karo malaikat niku diterne.
sedakoe kuwi mang ning wong sing wis ninggal kuwi mang. Mantun diterne mareme almarhum ket mulai Pak Haji Sunardi, Ibu Sulastin, Bapak Haji Muhammad Rifai. Teng mriku niku mareme kriwat. Fayafrahuna biha asyada makanu yafrahuna fid dunya. Mareme ngalang-alai ning donya. Ngalang-alai nalikane ning donya niki jek urip. Bahkan ngalang-alai semisal ning donya iki tau dikeki mobil, tau dikeki apa. Niki mareme luweh marem dalu niki. Anak putune nglumpuk gawe acara ndongakne wong tuane sing wis ninggal. Masya Allah. Mulakno acarane wong-wong niku biasane nek enten tiyang sing sampun sedo niku biasane napa? Ket mulai 7 dinanan, 40-an dina, 100-an, 1000-an, pendaan sampai khol, gitu. Lah niki kirim donga niku insyaallah nyampe, bahkan mboten nrimakno nyampe, bungahne, nyenengne sahibul khol. Mila ya Allah, muga-muga berkah acara dalu punika sing dikholi bungah. Seneng lan mugi-mugi angsal maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dadi mareme ngalang-alangi nalikane urip ning donya. Mulakno kaya bocah-bocah kae sing ning dhuwur tribun-tribun kae. Dene kok saiki rung iso nyenengne wong tuane, kok wong tuane wis renek. Gus kula niki rung kober nyenengne wong tua kula, tapi wong tua kula sakniki pun mboten enten. Pripun carane? Sregep-sregep ndongakne wong tuane panjenengan. Krana nalikane anak iki kok gelem kirim donga ning wong tuane, secara otomatis bungae wong tuane sing wis ninggal niki wau iki ngalang-alai nalikane urip ning donya. Wa yaquluna Allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannah kama basyarona biha. Bahkan mantun niku tiyang sing sampun sedo niki wau, almarhum sing dikholi sing didongakne niki wau. Niki genti ndongakne wong sing wis sedo, genti ndongakne wong sing jek urip niki wau. Dongane pripun? Ya Allah Gusti, jenengan ngapura tiyang-tiyang sing sampun madangi kubur kula niku wau. Dadi ae dhewe karo almarhum sing dikholi iki bengi iki ya genti didongakne, dijaluk ning ngapura. Ya Allah, nyan ngapunten garangan-garangan Mojokerto niku lho. Sing sampun dugi sampai uwel-uwelan sek-sekan sampai mangkate ke jam pinten niki wau? Mangkate jam 2. Ya nek sing mangkat subuh barang masang sono piye to? Lah iya. Masya Allah. Kula niki wau asline kan kok wesel niki kudu gering kula pisan. Wah dipijuti. Modelmu dukun bayi. Lah kula niku asline kesel wau daluan rutinan to. Pambengi rutinan, mari rutinan gak iso turu sampai subuh, 6:30 budal ngaji ning Pertamina. Mari ning Pertamina ketemuan karo Kapolda ning Polda. Sore baru pindah acara ning perumahan apa lali kemang aku. Sebarno keturuan diluk, wah awak wis lekas pahit, mumet, jibek. Piye engko ning Mojokerto beh nek ra teko piye ya. Terus mantun niku alhamdulillah iso turu sak jam. Iso turu sak jam mantun niku alhamdulillah iso teko kene niki wau. Benjing-enjing jam 8 kula dipaketne ning Kalimantan mriko. Samarinda. Ning kono ya ning ngene iki. Wis ngene iki wis penting teko wong-wong biyo marem. Lah iya wis kaya wong-wong kene ya delok nek mrenges. Paling ngajine ya ora mudeng. Wis penting marem wis biyene mbok-mbok kuwi. Lah nggih, tapi alhamdulillah roh semangat wong Mojokerto yo padang niki. Waras. Jenengan penak muni waras. Ya alhamdulillah iso semangat. Mangkat ke jam 2 ya, Mak ya. Jam 1. Ngene omahe ngendi lho iki? Ya Allah. Kriyan barang teko. Ya Allah, luar biasa. Sakmene mbiyane. Tapi salat ya ning kene ya. Oh, jamaah ta mriki nggih, Yai. Alhamdulillah luar biasa ya Allah. Ya Allah, iso kaya ngene demen karo ngaji. Semoga-moga ora demen karo aku tok, enek kiai sapa ya demen karo pengajian ya to. Heeh, aku yo kin ra kesel-kesel nemen. Lah,
Mulakno wong nek wis ninggal niku nek dikirimi donga niku langsung ganti ndongakne awake dhewe. Niku istimewane. Langsung donga Allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannah. Ya Allah Gusti, jenengan ngapura tiang-tiang nika lho sing mangkat ke jam 2. Nika lho ket jam 8 ke jam 10. Nika pun ndongakne kula. Wa basyirhu bil jannah jenengan bungahne tiang-tiang niku wau. Kalian surgane panjenengan Gusti jan bungahne kama basyarana biha kaya dene wong-wong niku wau sampun bungahne kula masyaallah dadi ngeten niki jenengan rawuh enten khole enten napa pendaan enten napa acarane ndongakne leluhure dulure napa pripun kok jenengan rawuh masyaallah insyaallah sahibul hal sing didongani niki wau insyaallah kemareme kliwat. Lan insyaallah jenengan sakniki nek apik kok gelem ndongakne wong-wong sing wis ninggal ngoten niku. Insyaallah sesuk niku jenengan ya dibalas apik karo anak putune panjenengan. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Nek jenengan sakniki kok mempeng ndongakne sesepuhe panjenengan, gawe apik jenengan duwe adab kalih sesepuhe panjenengan, insyaallah anak turune panjenengan ya gati sregep ngirimi donga panjenengan ya duwe adab karo panjenengan. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki keturunane minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Yo digangi sik sadurunge diterusne. Jajal iki karo nggih ngecek jamaahe ning jaba barang enek apa ora. Ning jaba stadion jajal flash-e dimpakne kabeh. Bareng-bareng maca sholawat Jibril. Nggo HP ora iki? Iki rombongan Mojokerto putih-putih iki nek ra nggo HP mulih sik njikuk senter. Tak enteni. Alah ya gen rame ngono lho. Sholawate tapi diniati nyedekne awak dhateng Gusti Allah. Ngoten nggih? Ya Allah iki jan wong apik kabeh iki. Wong apik. Abot tenan lho koyo jenengan iki. Mangkat jam 2 mari boyoke biya kaya pedhot ya. Tenang, kok tak sangoni. Enten napa dompet ical? Lah, alhamdulillah. Mari diterangne babakan zero kriminal aku seneng ngene iki. Nek dompet ilang diterne kene beh wong soleh tenan. Isine pira? Sing gadah namine sapa iki? Endi jenenge ning ndi iki? Kok iso Margono piye? Teng pundi lho niki jenenge ora enek ya. Oh Pak Ponen iki. Pak Ponen omahe Ponorogo. Kapok. Ponorogo. Kelamin pria. Wah, alhamdulillah. Pun ketemu Pak Ponen, ini Pak Ponen. Tenang, alhamdulillah. Yang menemukan siapa itu tadi? Yang menemukan siapa? No. Nyoh margone entuk 100.000. Ngono kuwi apik yo ngene iki ngaji bareng ngutil barang serawusum. Ya toh? Ngaji kudune yo kowah-kowah kaya wong-wong kuwi. Wis, yo njajal sholawat Jibril yo. Iki vokale sapa iki mang sing kok gawana? Badol. Sapa neh? Mbok Reza. Danu melok. Yo. Soal Jibril jajal flash-e dimpakne sing ning dhuwur barang kae ya cah ya. Tak dongane sing gelem ngempakne flash, HP-ne ndang ganti anyar. Ora layar bentet kuwi ae. Kurang akeh. Kok dadak ngabani ngempakne drone barang iki nyapa to iki? Mak-mak iki lho. Kae gek ndang sawang kae drone. Jajal sing ning njaba barang yang di luar stadion. Yo diduduhne nek ngaji pancen rame ngono lho. Ora kalah karo konser ya ora. Ae dhewe yo. Wis. Ya sing ning mburi panggung barang, sing ning omah empakno flashmu, sing delok live. Karo kowah-kowah ngono. Yo, wis.
ya Rasulullah. Muhammad sallallahu alaihi sedaya ingkang hadir niki umatipun panjenengan ya Rasulullah. Saged kempal kalian panjenengan ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, luar biasa. Tiang sak menten katahe nglumpuk dadi siji rukun mantun niku ndongakne sedereke sing sampun kapundhut. Ya Allah, kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Dados seorang mayit niku dapat diangkat derajatnya setelah meninggal. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Akhiripun mireng dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat niki kaget langsung tanglet. Wa yaqulu ayyu rabbi ayyu syai'in hadhihi. Demi Allah, pripun niku ya Rasulullah? Pripun kados pundi niku? Kok enek mayit wis mati, wong wis renek, kok jek iso diangkat derajate niku pripun? Carane niku pripun? Fayuqalu waladuka istaghfirulaka. Akhire kalian Kanjeng Nabi dipun jawab, nalikane wong kuwi mang duwe anak, terus anake kuwi mang sregep njaluk ning ngapura wong tuane. Muga-muga wong Mojokerto arep enom tuwek arep mbuh wis beneh apa jek nakal, muga-muga kabeh istiqomah ndongakne wong tuane. Amin Allahumma amin. Kok anak niku sregep ndongakne wong tuane, niki wong tuwa niki ya entuk ganjaran, anak niki ya entuk ganjaran. Lan insyaallah niki dadi sababiae wong tuwa sing sampun kepundhut, sing sampun dados jenazah niki munggah derajate ning ngarsane Gusti Allah. Mulakno nalikane ning donya kok urung kober, dereng sempet ngunggahne derajate wong tuwa, dereng sempet bahagiane bapak ibuke, dereng sempet bungahne gawe senyum wong tuane. Nalikane wong tuwa wis kepundhut, monggo la ilaha illallah roh dran yo ngene kabeh lho. Piye yo nggo umum wis terusno lek mudah dada. Nek ngangkat tangane awake dhawur, mesakne kancane wong lek kaya kecing kaya ngono lho. Ya Allah, kene heeh. Ya mulakno nek tiyang niku wau kok istiqomah ndongakne wong tuane, waladuka istaghfirulaka. Duwe anak, anake niku wau sregep ndongakne istiqomah. Niki wong tuwa sing wis renek iso munggah derajate ning ngarsane Gusti Allah. Dadi kok panjenengan nek gung sempet, gung kober munggahne derajate wong tuwa, urung tau gawe guyu atine wong tuwa. Nalikane jek sugeng biyen, bahkan apa nyusahne utawa nggarai gelo wong tuane, monggo sakniki disadarne atine dhewe-dhewe aja atos nemen-nemen. Minimal sregep ndongakne wong tuwane. Insyaallah wong tuwa niki wau bakal munggah derajate. Bahkan niki mboten kok namung nggarakno munggah derajate wong tuwa sing pun mboten enten ndongakne wong tuwa niki. Nanging niku ya dadi sababiah gempuri dosa-dosane sederek-sederek awake dhewe sing sampun seda. Jenengan kok istiqomah, enek undangan tahlilan teko, enek undangan apa pokoke sing sifate ndongakne sedereke sing sampun kepundhut, jenengan niku hadir, semangat ndongakne. Insyaallah niku dadi sababiahe dosa-dosane sedereke panjenengan sing sampun kepundhut niki wau malih dosane entek. Keranten punapa Kanjeng Nabi nggih nate dawuh, ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Tadkhulu fi kuburaha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi niku mlebu ning alam kubur, dipun timbali Gusti Allah via malaikat Israil, nggih to. Mari kuwi mlebu ning alam kubur iki dosa niki sak gunung. Dosane sak gunung.
Ning nek pomo diangen-angen dicocok nih karo kehidupane awake dhewe yo percaya. Nyun sewu jenengane sedina amal saleh karo dosane akeh pundi, Bu? Saiki ngaji ketarane mau mantuk-mantuk, sesuk-esuk wis rasan-rasan neh. Lah iya. Gus Idam tekone wengi. Bar ngaji karo merem, lambene lecek pisan. Wah, rasan-rasan neh. Ya ketara kok wajahe iki lho. Model-model wajah hibah kok. Biasanya kudung putih. Lah, ora. Sing rada nemen kudung coklat. Lah. Alhamdulillah. Dadi umat Kanjeng Nabi niku nalikane mlebu ning alam kubur, iki dosane sak gunung wis sapa ae kuwi. Lah termasuk Gus Idam padha. Padha lah kaya aku ngene iki ampun neh dosaku tambah akeh. Wong ketarane awake kaya pretel kesel ngono metu ka mobil acting drama. Gus foto nggih Gus. Monggo. Lah piye arep mlecur kok diarani sombong. Engko arep piye ngono diarani piye. Ngono akhire acting. Glowah wis ngono kuwi drama tok ngono ya awake dhewe urip kan sandiwara tok isine nggih to. Lah mila awake dhewe niku akeh dosane sing ali. Menungso niku wis akeh dosane. Lah umat Kanjeng Nabi niki nek mlebu ning alam kubur iki dosane sak gunung. Terus piye dosa sing sak gunung iki mang solusine terus piye? Kaya tukang rasan-rasan, tukang maido tanggane wonge teko. Tukang meri karo nikmati tanggane wonge teko. Heeh. Wis duwe bojo, duwe anak, cethukan wong ganteng ngaku jomblo wonge teko. Lah. Enek ya an ya. Lengkap bae Mojokerto. Heeh. Tanggane ngedukne kulkas, ngedukne Pajero, resuk udon, tanggane ngingu tuyul ngono wonge teko. Tuyule ya teko. Iya. Siki iso teko kabeh iki, mumet aku. Heeh. Sing piye neh ya ditakoni sing teko ngono. Duwite akeh wonge pelit ya teko. Iya. Gegemtut ora mambu berarti ya. Ya Allah teko kabeh. Sing nyapa? Sing mara rene mek niate golek story wonge teko. Teko kabeh. Wow malah ning ngarep dhewe iki wonge. Layak modele kok kamera. Lah iya. Lah, mulakno wong sakmene mbeyane kan wong potensi ge dosa kabeh, ya ora? Heeh, awake dhewe gampang lakoni dosa ning ya alhamdulillah apike dhewe iki ya gampang tobat, nggih to? Jenengan sedaya kan sregep maca istighfar nggih napa mboten? Lah niku istimewane menungso umat Kanjeng Nabi nggih niku. Lah sakniki ngomongne nek umat Kanjeng Nabi Gus nek sadaya umat Kanjeng Nabi nek nalikane seda niki wau kok jerene dosane sak gunung terus pripun solusine? Gempuri dosa-dosa niki piye? Nek golek bego ning ndi? Wa tahruju minal kubur wa qad ghufira laha bistighfaril ahya'i lil amwat. Nalikane umat Kanjeng Nabi sing nalikane mlebu ning alam kubur nggo dosa sak gunung, iki metu ka alam kubur dosane iso entek. Krana nyapa? Sebab istighfare dulur-dulure sing jek urip kangge wong sing wis ninggal. Ternyata bego yang paling ampuh adalah istighfar, doa-doanya orang-orang yang masih hidup untuk saudara-saudaranya yang sudah meninggal. Mulakno pentingin ndongakne wong mati ngono kuwi lho. Istighfare panjenengane dadi bego apa? Dosa. Lah nek jenengan sakniki kok istiqomah entengan ndongakne dulure padha mukmin padha muslim, iki kok ndongakne insyaallah sesuk anak turunmu, dulur-dulurmu sing jek urip iki nek jenengan wis ra enek ya genti ndongakne. Akhire ya jenengan duwe bego neh. Dosane panjenengan akhire entek. Akhire kalih antri ngenteni mlebu surga. Krana sregep selawatan insyaallah ngopine cakruke karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Masyaallah. Mulakno ngoten niku.
Mulakno ngoten niku. Mulakno nek enek wong kok muni ndongakne wong mati, kuwi dongane ora teka gampang. Wong kon mati dhisik, engko nek didongakne awake dhewe nek ketarane dongane ora teka kon WA. Iya ta? Lah iya sangoni HP ngono wis mending. Mulakno penting banget donga. Rukun niku penting banget. Mulakno jenengane aja gampang karo tanggane cingkre, karo dulure cingkre. Iya, nek sampe ra enek sing ndongakne bahaya. Sing paling bahaya malih nek duwe anak, anake niki ra ngepon, ngerti ra ngepon ora? Ra gendos, ra ngerti neh wi. Ra gabres. Ora gagas. Wis mbuh angel neh ora apa ya? Ora peka. Halah anake tolol ngono lho. Kuwi luwih bahayane duwe anak tolol. Wis mondok ya ora gelem, ngaji ya ora gelem, gendakane istiqomah. Khairun min alfi karomah. Iki bocah-bocah sing karo gendakane basa mlipis, nyeluke mamah papah gedang. Tapi karo wong tuane malah ora basa, mulih-mulih jejeg lawang, njauk knalpot, njauk peleng, bocahe teko. Iya sakmono mbane ra usah jawil-jawilan ya kowe dhewe iki lho. Kok tidak jawil-jawilan. Lah masyaallah. Mulakno ya Allah. Niki penting. Lho napa Gus kok anak sing tolol niki bahaya. Mulakno jenengan sedaya niku kudu pinter-pinter, anak niku kudu ditarbiyah sing apik, terne ning pesantren dikumpulne kalih tiang-tiang sing soleh, khususe tiang-tiang sing akidahe ya bener. Akidahe ya sing jelas. Jenengan sok nek wis ra enek ya gen gendi dongakne. Nek sampe bocah iki kok tolol ora ngepon, ora gendos, ora gagas, ora gabres kuwi mang, ora peduli karo wong tuane, niki bahaya. Keranten salah satu pahala yang besok terus mengalir ketika panjenengan pun boten wonten niki nggih salah setunggalipun anak sing sae niki wau. Mulakno dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salas. Nalikane anak Adam niki wis ninggal kepundhut di WA Israel serok posisi mangkat budal balik papan. Artinya kuburan. Niki seluruh amalnya niki terputus illa min salas kejaba telung perkara. Sing pertama sedekatin jariyatin, sedekah sing bangsa jariyah, au ilmin yuntafa'u bi, ilmu sing bermanfaat. Mulakno jenengan niku nek ngajak kesaenan, aja sampai cetuk uwangi ngajak perkara elek, ngajak majelisan, ngajak selawatan, ngajak ngaji, ngajak ngibadah. Lah ngoten niku. Kok uang sing jenengan ajak kesaenan ilmune terus digunakne jenengan pun mboten wonten niki jenengan terus kekiriman ganjaran. Sing nomor 3 awwalatin sholihin yata'ulah, anak sing soleh sing istiqomah ndongakne wong tuwane. Mulakno kaya jenengan nek bekti karo wong tuane, ndongakne wong tuane, ndongakne leluhure, insyaallah kono ya oleh ganjaran, jenengan sing ndongakne ya oleh ganjaran. Akhire insyaallah umure barokah. Penting banget ndongakne niku, bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi, laulal ahya'a lahalakat al amwat. Laulal ahya'a lahalakat al amwat. Jikalau bukan karena doanya orang-orang yang masih hidup jenengan niki, maka niscaya orang-orang yang sudah meninggal itu akan binasa. Jadi wong mati wis mati ra iso nyapa-nyapa iki tambah lejur, tambah hancur, tambah morat-marit. Nek kaya panjenengan sing sehat-sehat ngeten iki gak gelem kirim donga. Muga-muga berkah acara dalu punika awake tambah istiqomah. Nek kirim donga ning mbambahe awake dhewe, ning leluhur-leluhure awake dhewe. Terus muga-muga wong tua-tua niki ya ngati-ngati. Nek nyelehne anake ning pondok, iki pondoke genah apa ora? Iki akidahe padha karo wong tuane apa ora? Paham napa mboten? Iki engko anake iki engko bar kuwi mari manggen ning kene kira-kira karo aku tambah beneh apa ora? Tambah gemati apa ora? Lah niki kudu dipikir nggih. Sanad keilmuane genah napa mboten? Iki pondok apa mara-mara dadi? Iki apa pondok enek jluntrunge? Lah niku kudu dijelasne. Insyaallah jenengan nek istiqomah ngoten niku uripe barokah, uripe ditata kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Cobi sing saking kriyan pundi wau? Sing kok kriyan.
Sing kok kriyan ngadeg Bu, jajal. Kriyane cedhek ya kok kene ya. Piye? Sik dijikokne mik sik. Engko gek kono ya, tenang, ora usah khawatir, Mak. Ya, cuma mengok kaya ning sawah kuwi. Ora ngerti wong lempah apa piye. Alhamdulillah. Kok ya akeh menisa sak stadion piye to iki ceritane, Pak? Wah, nggih matur suwun. Matur suwun nggih, Bu. Piye? Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Gimana? Bu Eva Gus, warungnya Gus Ikdam. Wah, ya, terus ngeki hadiah iki. Ketiga kalinya Gus. Nggih, warungnya tambah laris ora? Alhamdulillah. Oh, nggih pun. Nggih pun. Matur suwun Bu Eva. Diparingne kriyan nika, nggih. Pendungane nggih Gus. Amin, mugi-mugi laris barokah. Nggih, nika. Paringne kriyan niku. Nah. Pripun maksudnya? Oh, matur niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus Ikdam. Nggih. Masya Allah, tabarakallah, saya bisa berdiri di sini, bisa dipanggil, Masya Allah, terima kasih. Ya Allah. Dalamnya pundi, Bu? Kula Keraton, Kriyan. Kriyan dari sini berapa menit? 50 menit. Oh, 30 menit. Wah, 30 menit. Iya. Jenengan berapa orang rombongan dari Kriyan? 32, 2 len. 32. Itu Iya. majelis taklim apa? Majelis Darussalam. Darussalam Keraton. Keraton. Masya Allah. Iya, Masya Wonge Allah. teko ngoten. Wonge teko. Duduk di situ mulai jam berapa, Bu? Jam 1:30, Gus. 1:30. Nggih. Masya Allah. Alhamdulillah. Nopo niki pertama kali ikut pengajian kita? Ketiga kali, Gus. Sudah ketiga kali. Ya, di Waru. Oh, di Waru juga datang. Ya. Rombongan juga. Pertama ke rumahnya Gus Ikdam. Masya Allah. 3 bulan yang lalu. Ye. Insya Allah besok tanggal 30 hadir, Gus. 30. 30 besok hari Kamis. Wah, rutinan. Maulid Rutinan. Situdurar. Ya, yang kemarin kan hari Senin, Gus. Sekarang yang hari Senin. Yang Kemis. Yang malam hari Jumat. Kemis, betul. Siap. Siap. Kayaknya suaranya bagus. Coba baca sholawat 1 apa? Ayo. Iya, insya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nggih, pun. Sampun. Wah, apik suarane. Jenengan vokal loh. Insyaallah. Oh, nggih luar biasa. Alhamdulillah. Ini untuk majelis taklimnya ada kasnya. Tak kasih Alhamdulillah. tambahin nggih kas. Tabarakallah. 600.000. Masya Allah, amin. Terima kasih, Gus. Nah, ini. Semoga Gus Ikdam sehat selalu. Nggih Bu, nyantungane sehat iki lekas. Amin, alhamdulillah. Kaya Ketemu lagi ya Gus ya, greges iki. besok tanggal 30 Gus. Siap, nggih. Amin. Coba mic-nya diminta Mas Rosi kok itu kok kene Rosi, ya Allah. Sampai ngelepek kaya ngono. Wajahe. Pun ngeten nggih. Yang sana sebelah sana Ben Adil. Ono jajal. Sing garangan di garangan. Heeh, sing garangan lanang kae lho, Pak. Gak ono kono ae, kono. Kae omahe ngendi kae? Sing nggih serban kae omahe ngendi? Surabaya. Ah, wes kuwi lho sing nggih serban ngene-ngene lho, tengah lho. Ah. Sing bangun masjid. Peresmiannya apa? Heeh. Sing bangun sampean. Heeh. Marekno sik bangunanmu. Heeh, sik. Wah tukange ya. Wes niku ya, wah nek bolo-bolo ansor barang, ini ansor mana ini? Mojokerto ya?
Wah, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bang? Dika Gus. Rumahnya mana, Dik? Prambon. Prambon Mojokerto? Prambon. Oh, Sidoarjo. Miki ora usah kok kenek nih. Oh, nggih. Prambon ngendi? Tenan. Prambon Sidoarjo, Gus. Oh, Prambon Sidoarjo. Wong pira, Dik? Kula wong sak desa niku lho, ngacung kabeh, Gus. Oh, sak desa. Nggih. Masyaallah. Mangkate jam pira, Dik? Kula wau jam 2:30. Jam 2:30. Nggih. Teko kene. Teko mriki. Enggak, ning kene Udan. jam pira? Temriki jam 3, Gus. Udan, Gus, temriki. Oh, mriki udan. Nggih. Udanan. Keluncum sampai garing maneng niki. Ya Allah, iki wong apik ahli surga kabeh iki. Nggih, Gus. Luwih apik sampean daripada aku, luwih apik sampean iki. Ya Allah, wong sabar-sabar, wis muga-muga rezekine lancar. Nggih, amin. Mulai kok kene, senajan aku iki mang karo ngantuk ngajine ra jelas ini muga-muga barokah. Amin. Ya Allah, alhamdulillah. Dik, awakmu pancen sering to melok pengajianku? Nggih, biasane ningali live, Gus. Karo ning warung kopi ngono. Nggih, kare arek-arek niku lho. Garangan kabeh. Garangan pol niku wae, Gus. Ngene apa Dik sing kok demeni, Dik? Nggih. Niku lho, Gus. Kan takone kan rada eco nek ten sampean. Mboten rada gemeter ngoten lho. Nek Wah. yai gedhe niku gak wani takok nggih, Gus. Oh, berarti aku yai cilik. Mboten, maksudnya niku lho. Heeh, kaya Kalih bolo. zaman nggih, nggih. Heeh, dia nyen bolo. Kapan ngopi ya? Kabarane cacah. Nggih. Kapan ngopi? Nggih. Bayar ono nggo. Oh, nggih, Gus, siap. Nek enten sangune, Gus. Lho, piye to iki? Wong angel kok kowe iki ya, Dik. Kawat, Gus, garangan. Piro mang jumlahe? 50? Nggih, lho. Heeh, ya wis. Salami ning cah-cah. Nggih. Iki tak sangoni karo iki nek sedakoane. Nggih. Bolo-bolo iki. Gus, Iya. salam buat temen apa, Gus? Apa? Salam. Salam buat siapa? Ibu kula wau temriku, Pak. Pundi kali ustad kula, Pak. Wah, cetukan. Nggih temriki. Aku wis rabi urung, Dik. Dereng. Nyapa ndang rabi? Nggih maten niki golek, Gus. Niki kula pilih, kula seleksi nih. Lah kok kira ada aku wae apa piye? Iso mari iki golek. Ya wis, Dik. Ngene, Nggih, Dik. Gus. Selawatan rek sing apal lah. Kula niku Al-Fatihah mawon, Gus. Shalawatan. Panggang ngono tak antemi dhewe lho Dik kowe engko. Kok iso Al-Fatihah kon selawatan. Ya apa Tibil Kulub apa Nuril Anwar apa Salat Nariyah lho, Dik. Asine apa rada grogi, Gus, di Suraya arek-arek iki lho. Oh, ya wis. Al-Fatihah. Nggih, Al-Fatihah. Jajal waca Dik. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ragu awian, heeh. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kok yo penak men Fatihah iki. Islam kan cilik ya we. Islam, Gus. Salat ya. Nggih. Ustaz kula wau dereng kepanggil lah, Gus. Yo mari. Lah wong karo ustaz iso kaya ngono iki lho. Beh, tolol lho iki. Nyadik 600.000. Nggih. Gus. Nggih ngopi karo cacah tapi. Nggih, kayak Mas No SSR. Sing jatahmu 100 saya, Dik. Wah, gedike, Gus. Sing 500 nggih ngopi karo cacah. Nggih. Beh iso kedik piye to, kurang syukur kowe iki. Kula doaken sehat walafiat, Gus. Amin. Kapanan dolan omahku ning Blitar, Dik? Siap, Gus. Niki rencanai katene, Gus. Oh ya wis. Pedaan kali lari-lari. Wehno sing kudung kuning-kuning kae, Dik. Miki, Dik. Kalau Sing ayu, kula belaken sing ayu, Gus nggih. aja. Oh, Wong tuwek-tuwek kaya ngono ayune piye lho, Lah ngono, sing kudung kuning kae terno. Gus, sangune dereng teko, Gus. Oh iya. Beh kowe iki karo dhuwit yo ngerti ya. Garai mumet. Ngopi karo arek-arek nih. Semangat. Yo, jatahmu mek 100 lho ya. Bapak. Weh, siapa itu? Niki lho. Kok yo kenal karo aku ya. Nggih. Pun Bu, kudung kuning mandek mawon kok mlewu aku temriku. Tenang, Bu, Mana tenang, Bu. berai. Tenang, Bu. Kula pelene oh nggih. Gadani kok. Kok yo ora kopian. Sik, engko gentenan. Diseret arek-arek iki mriki ya, Gus, jaluke, Gus. Dibatoki. Ora kelo aja. Wehno kudung kuning. Kula manut Gus mawon. Heeh.
Nggih sik niki lho Bu. Amit Mas nggih. Ngapunten Mas. Iki arep ngaji warep dolan dikai. Oh nggih Wes. Mas. Tenang. Udung kuning. Nggih. Matur suwun Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amit Bu nggih. Amit. Oh, pamit arep lunga ae. Amit Bu. Amit barang kok lebokne miki nyapa to? Mboten. Amit. Lho niki tilem kabeh niki ya. Amit nggih. Wis ndang miki wehno gek golek ana ustadmu karo ibumu emang. Pun Bu, monggo salam Bu. Perwakilan siapa itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Saya Bu Vicky dari Desa Watu Golong Krian. Oh Bu Vicky. Dari Mbak Yai Sahlan. Oh Krian berarti ya deket ya dari sini. Lumayan Gus. Ini jamaah apa ini Bu? Bu Vicky. Ibu-ibu PKK. Masya Allah. Berapa orangnya itu? 25 orang. Berangkat dari jam berapa nyampe jam berapa? Berangkat jam 3 nyampe sini setengah 5 macet Gus. Oh Masya Allah. Duduk di sini mulai sebelum maghrib berarti? Nggih. Ya. Beh, kaya ngene iki. Bisa selesai iki bojone. Bu, pun ping pinten nderek pengawasan kula? Nembe niki Gus. Oh, napa kok iso seneng ginjal-ginjal napa? Seneng Nepal Gus saestu lho ya Allah. Lah napa? Sing dadekne seneng napa, Mak? Selawengi sing dadekne seneng napa? Nggih seneng kali Gus Idam, seneng kali Danu pengajiane. Wah. Kaya ngono ya. Kula olehne Danu gelem. Poron Gus, kula angsalaken juga kula mawon nggih. Wah. Iya. Ya wis, ora masalah, sesuk tak terni Danu nggih. Nggih Gus. Ya ning omahe jenengan. Terus engko nek duwe matu Danu kon nyapa? Jenengan kan nyapa? Pon mboten kula angsal apa-apa lho nggo Beh, tok. lah penak men Danu. Ya nganggur ngono apa enak. Wingko luwih penak Danu daripada aku. Weh, jadi kon linggo tok arep disawang. Ah, Bu. Dalam Danu kok kon linggo tok arep disawang ngono. nggih temen ganteng-gantengan. Ya Allah, mak anjen budrek aku. Ini lho, Dan golek maratuwae sing ngene iki lho, nu enak. Danu tak kenalno anakku nggih. Gila. Isa-isa kowe dientekne karo maratuwamu dhewe no. Aduh. Ya wis. Nggih pun ngoten Bu, mugi-mugi istiqomah. Nggih Gus Idam nek didungane nggih kalih hadra teng RT 5 niku hadra macan putih supaya lancar. Siap. Gereng-gereng lho kuwi macan putih. Itu macan ireng. Oh, keliru macan ireng. Piye? Piye to maratuwamu iki Dan? Grogi kula Gus kudu mencolot mriko mawon saya. Wah lah. Malah baronge engko. Iso ditandangi Margono. Pun ngoten nggih. Nggih Gus. Nggih, mungkin nek cetuk Danu wis ndang nyan mencolot. Nggih Gus. Dereng kok empun sih. Ngarep nyapa? Oh iya lali. Wong wedok kang ngerti dhuwit ya urusane. Bulura kula kesoting. Halah. Iso nyeluki lurah barang. Maratuwane Danu iso heboh. Spiral niku, Mak jenengan. Bu, jenengan 500.000 nggih, ketua macan ireng. Alhamdulillah. Barokah wong nggih Gus. Nggih, Mugi diki. rezekine lancar. Bareng-bareng, amin. Niki sedekahane wong-wong ya. Nggih, sehat selalu nggih Gus. Nak Danu aja lali nggih. Kaya ngono ae lho. Aduh, wis miki dibalekne kene wis gek selawatane. Gus, enten pengumuman sak kedap nggih. Wah, apa nek? Niki ana sing nemuaken dompet, monggo. Oke, sae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula nemu dompet, Gus. Namine sinten? Dwi Sulistyowati. Dwi Sulistyowati. Pun jenengan mengke nyetan di operator ya Mas ya. Minta tolong. Niki krana nemokne dompet sangoni 100.000. Nah.
Sing disangoni mase lho, duit maratuane Danu mang. Nggih, pun, selak wengi nggo. Sapa? Buras. Sapa ta? Kribo itu siapa? Ya wis kribo iki jerene Caca kribo iki nyapa? Kribo iki lho kayak ana kribo. Kayak ana mic. Itu tadi yang diumumkan ya, tolong diambil nanti ya di operator. Di operator. Dititipne operator mboten ana apa nek sampean repot. Mike weh ana kribo iki lho nyapa iki kribo? Piye, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Gus. Ya, namanya siapa? Namanya Ipung Kribo, tapi kerennya Cak Kribo wong Surabaya. Jualan apa? Aku seorang seniman, Gus, tapi ini hanya nyambi. Aku di bidang lukis sama dekorasi. Oh gitu. Ya. Ini... Akhirnya aku bisa kesampaian dengan Gus Adam bisa bicara. Oh ya kan Gus, ya Gus Idam. Mau ya. menyampaikan apa? Ya, aku juga terima kasih Gus. Akhirnya bisa ketemu, bumbung banyak pengunjung. Akhirnya kipasku rame Gus, supaya viral katanya Gus. Oh siap. Ya udah ini kenang-kenangan. Sisanya ini ada uang 100.000. Makasih Gus. Yuk. Sampai jumpa Gus tanggal 1 di Kepanjen. Oke. Yuk, makasih. Assalamualaikum. Yuk. Saya Dewi Bolo Nirnorno Pak Edi. Yuk. Harus isi malah kentir pisan nih. Makasih Gus. Iya. Sampai ketemu Gus yo. Iya Bu. Tanggal 10 Gus. Alah sembarang. Bendino ora apa-apa Bu. Alhamdulillah pon mikir dibalekne mawon. Nggih, alhamdulillah matur suwun luar biasa. Nggih, dalu niki alhamdulillah hajate kalian peresmian Masjid As Sunartin. Mugi-mugi masjid niki tambah